Tapi kok aja gapleki. Sapi perang ngono kuwi. Iya. Bening sok ngono Kak, diperes e susune. Dimek-mek. Ya demek-mek ngene susune. Apa njaluk dirabi? Gak. Ya iya ngono kuwi ikhlas jenenge. Awakmu tak mek-mek susumu. Ya ojo kandhane gak ikhlas kok nek menungso iku. Nyoba bojomu ae. Tak kapok-kapok kon kok. Wah, ngene iki gak ikhlas, Gusti aku gak seneng. Masih gak ikhlas ngene iki bojoku ndeng. Kok isone? Belajar ikhlas ngono ki. Gak ikhlas-ikhlasan lek mosok raimu. Sopo? Oh, Sopo sing ngongkon meres katene? ya aku dhewe lah. Aku ngongkon wong yo tak kon meres. Aku dhewe kok. Ngono ku gak dibagi, gak berbagi awakmu iku. Berbagi gondomu. Ora apik. Berbagi ku liyane lapo bojo berbagi. Dino Jumat ae. Sampel. Loh, Jumat iki nek berbagi ku Jumat berkah. Yo, Kan gendeng. apa lapu gendeng. Ya sampel niku kok lapo gendeng. Nah, ngene iki wis Ora ora tutur-tutur. Ih, kok aku susah gemes e. aku ngene iki gak seneng makhluk kawu sing ora iso berbagi, medit, gak ikhlas. Kok tak ketok gulumu ngapa kon kok?